Para tamu kakung miwah putri ingkang saduhuring budi, mekaten babaring pangayu bagya saking Kang Hamau Gati Bapak Subawis kaliyan Bumiah lumantar Bapak Haji Tikno SSTP MM ingkang kapireng wijang gamblang menapa ingkang dados pangandikan Titi Toto tur teteh menapa ingkang dados tetembungan saektos Bapak Haji Tikno SSTP MM kelebet priyaga kang lebda ing bab wicara wasis ngrumpaka tetembungan wasis ing babagan para sastra mila pantes kalamun topi nijinggati minangka tetalang pamrika kepareng kang lajengaken tata cara salajengipun sasuwing gending ingkang kapireng monggo swasana kadamel jenjem lerem sawetawis kebak ing kawigatosan awit tata cara salajengipun manungku puja muji donga ndongaaken pangantenipun kersa nggih Bapak Ibu sedaya nggih ndongaaken pangantenipun nggih supados anggenipun mangen balisma tansah jenjem tentrem ing saklaminira saged gayuh keluarga ingkang jenjem tentrem sakinah mawaddah warahmah pinaringa putra putri ingkang saleh lan salehah.